Uyan. Ini kawasan Gang Pojok. Sing dene pun wonten 1 2 3 4 Menika Borampeni sesajen ngruwat bumi. Mboten aku mlaku. Sesajen Borampe ingkang dipun siapaken dening Bapak Dalang Pangruwat.
Menika warnane Gunung Himalaya ya gunung ingkang inggil Sakartapada. Bocah Gunung Himalaya bentuk cacah sanga minangka palengganing para dewa Watraknawa. Nggih menika kang kalastan kahyangan Jonggring Saloka ya kahyangan Jonggiri Kayasa. Kahyangan Suralaya senajan akeh kayangan maneh Gandara Kuntala Segara yang arga dahana ya maniraka para desa pangganti kahyangan Suralaya ana panjang tutupan saking rita ana peteng tutup peteng ingkang amun semono mung jayane kahyangan Suralaya sinten ingkang renggo kahyangan Suralaya sana pilasing dewi-dewi kethek wanara buta drwiksa ratu jejuluk pandhita peparap kalamun dewa menangabe bisik ya menika ingkang menangabe bisik Sanghyang Bathara Guru ya Sanghyang Pramesti Guru ya Sanghyang Adipati ya Sanghyang Paramertasiwa ya Sanghyang Paramasiwa ya Sanghyang Siwa Puja ya Sanghyang Pahulun ya Sanghyang Nilakanta ya Sanghyang Parputing Kat ya Sanghyang Parputing Jagat ya Sanghyang Mandimaya salagi kadang jiwa lenggah wonten ing madane bali marotanto kembali pada syukur domane lenggah wonten bagus kegancangan swarga kangge ando ora tau ingkang dewa marinyo wonten ngarsaning Sanghyang Ulun Bathara Brah punika Bathara Naraja ya Sang Naraja dadi Bapak Saengga para dewa para putra Jalandhara ingkang wonten ing kasegeting gelaran jumbuh Sanghyang Pranestu Burarsa nganti upaya mangkana kang trikali jil ing lesan Sanghyang Bathara Guru
ulun pokoke kaya sukup biro tenggale ulun kek ulun tetep aja untuk tahu dari bono boleh sono betul lagi ulun prayogaken kalau kita wonten baripan sukunda lali kek karo sampun boten kirang prayo kajari soiki menika kang karo ulun dinar maupun tetap saken dan saken dari mana yang dibukai kang karo Penginjang lain dari kerja bapak tinggi adibu kelakukan generasi pendidikan bapak yang sudah sampun tidak baik melepas si madrika itu bercari nasib betul sungguh juga berarti kalau dengan bapak ada di ngaruh adibu tapi dosa sakit saya kalau orang dengan bapak adibu apa soal dan keluar mungkin tepat apa dapat bono umur mereka bangkau lutas tak kenal dulu mereka ngaruh juga buat tiket doreng tangan patur kita undulan koyon berdosan kesusungan lagi pastikan terkorin kalamput dan ngurung materi kan tanpa bisu bodongan tanpa perkorosokan sudi syuko marah dan ngurung kaya lado ulun awet tak ulun lagi ayo mungkin nampaknya kayak dalam sopo dan ulun sabut ini kayak do penting terus kan sombah kuntuannya busomo kan abyor pamole beliau bahasa coba bahasa boleh tak sinawa pembalangan coba suci penting tanya kenali ngekoro bisa kenal sombah dan kayak ngaroto dan mereka baru dari ketak mulut kali itu soal itu. Aduh. Saat mereka tak berbuat itu akal, tak mereka masih kasih orang yang apa kau sudah kalau sesuatu. Mana kita ingat ngasih kalau goreng jajaran, tapi dari aku kelak bukan kuali mana. Kamu ngekang kepala kan kalau baik sudah kan sampai kaki bilang jadi kan lebih bahasa gerak kasar jalan di panggilan jero daripada yang pernah disebut satu kali dan ngomong ini saya kira dan pendak sedikit angkla kalau nanti dan kalau banyak tangan yang ngomong sopok kan itu lagi mari kawan mereka jangan suruh namun kan mau durangkan jitrengan sakit amat ini penting lalu ada lalu kota dari awak kan sikane kok mulut beli sopir enggak kan naruh dosa mulut naruh kawan tangan iko kawan kan corona kita pakai dalam ada kanggo ilmu radio oh
kahanan guru-guru ora bisa sendo malah saya nduk kengken kamangka ulun tetes sing tirta kamandan para dene ora bisa sendo malah saya nduk kengken kopo to guru-guru kengken paling malah modo kengken Mulai itu tadi luar biasa dari dulu pilih hati mereka ratu yang dewa ratu yang dewa ikan mawasa tunggal hati dulu mereka lagi kalau mau berteman terus kawasan itu goro-goro lagi kasus lagi ikan dapat bagi juning kahanan emas yomojo tri prakoro tahu hati dulu kalau mau berteman terus kalau menurut guru-guru hati dulu masih tarik kayak waktu mangsi boro-boro masih sok rasakan datang kayak sesekali boro-boro kata mereka lahir hadir kok pertanyaan dari makasih mereka kok ini aja harus pasti yang diwo kayak waktu lahir hadir Bobo masih tolong rasakan dari kakak tahu dosa lalu ini kalau tadi cerita tahun mengalami mungkin anggap pom hadir dari waktu baru mereka makan pribun jatuh komat komat kakak waktu Bobo masih tolong rasakan gitu kalau menurut guru-guru itu takut wonten siji loro atau kurang saking banget timur abdi guru pribadi. Kalau abdi guru pribadi itu gajah kewajiban gajah kewajiban. Mungkin kalau kalian abdi guru kuliah yang kalau jadi kan abdi guru itu brimoni dan dia abdune dewa kapan oleh kahyangan Surabaya. Apa kalau kahyangan Surabaya itu dereng kagungan kepanasan itu. Latihan guru bareng-bareng mantenannya bareng melalui bapak perpat kepanasan Jumalgi oleh guru perpat kepanasan Jumalgi jauh hati guru jajah desa Mirangkori berhasil untuk jajah terlibat abdi guru mengetan kalian kaki bawah titik korban diri totok jajah mengetan gitu aduh turi jajah totok jajah mengetan abdi guru awet topenger jaiku kembang mulyo cepok mulyo kan Pak Mo putih hari dulu jadi saya kurang doh biasa ingkang gawon dari mandalannya abdi guru juru mangidul tompong gagal itu hari dulu kalian ingkang gawon dari rumah dari rumah ikriku dari bisa malu kalau buruk teko dan gak ikan gitu abdi guru awet terkenal ya niku memban ora lari banyak abdi guru nonton gagah kulon abdi guru aling niku pemain pamulan sih yang mau guru nih aku botok abdi guru menawar orang itu jaya pulau adalah tongkat kayu abdi guru mapan menengah bener abdi guru kancang kembang awak tetengah kembang monco apa dulu urung prima yang ada rotasi contoh dengan lihat engkau tahu di luar contoh kalian nitik buat ini soyon dhuwur mulai buat ini
081 Wayahe sore jam 4. Kayoaning jagat abdi guru ing riku kasonting tandi Allah dasamaniranya. Abdi guru Garunjo ingkang jarwa ternak udan tuwis-tuwis kabyuking sami rama ingkang jarit. Biak ngalan, biak ngiring, saya indah ing waktu kasonting tandi Allah. Abdi guru kayoaning jagat mekaten. Abdi guru kasenaran penting nintek wali wonten tengah ing awak ing mongkon ning jiwa jurung kasenaran kaliyan kang diharap dewan jadi guru pusaka digoreng ngarate sampun wong kakang kata ingkang garwa kinten angasta guru iki kamu di ingkang tengen Dewi Kumaranti Anduwa kasarengan digurun bener abdi guru menika saring ratuning dewa ratuning dewa ingkang dulu pinten-pinten para dewa iya yaling yo abdi guru wong sakabeh ingkang karo menika saklebetipun bener karo menika bener tur ora trimo lan hijau saya ngeten kaunter tangane jadi ceko urung rimo menang abdi guru kula kakek sing sarengane rawane dirumo cara sifate kedodai dadi kandhane guru abdi guru mesti cekak komo dari dari mesti kasuwek ingkriku dilo kasuwek tambal abdi guru akibatake klampel penditing kelembuan ini senajan kelembuan ini menika wujud sing kewan panggraitane ora beda yen manungsa lan yoga panggraitane ora beda manungsa duwe ilo rasa duwe rasa ilo kakipataken saben jawab wonten ing Kokoman Dirjo dados sangga Dirjo ingkang garwa niku kakipataken dening lembaga diri kala wau jawab wonten ing alas niku ketatusanipun abdi guru sasampunipun Kokoman Dirjo niku saya jembar saya iki wonten saling kuno ing mriku yen to isu wonten wetan yen to sore wonten ilen yen isu ana wetan yen sore ana kulon saya gede gawe guru lan kaya Surabaya iki puntuk lajeng abdi guru perintah kami para bosol dolan loro kita tumurun kata mojo hanya tunggu kawalan untuk nanging di Ponorogo bisa sempurna malah saya gede untuk bercah-bacang nah sama ini kok dipun gaya datang Kahyangan Surabaya sampun dipun pirparing tangan pinter-pinter hanya dulu kok Dewi boten ini itu kalau macam Bathara ya dipuniritaken niku lagi kaya-kaya boten kelas dominasi kepanggi dados Bathara sampeyan wonten ing Madyapada pados mangkat niku kae monggo ing Madyapada niku pun disasak dening Bathara niku kathah ingkang dipun pejah kaliyan abdi guru niku lagi kedah abdi guru ingkang kedah cocok abdi guru berbeda Jangan kamu kalau tahu kalau ngasem, doyono, kalau pasir kan, golongannya itu kalau alasan doyono, itu kan kamu lalu dibuka,
Dari kasih lah ya. Geden narasanya. Beru. Berulan beru. Beru. Kecamatan Wringin Desa Beru ono Pakuwatan. Puluhan guru dah ngayomi jalan Pakuwatan jadi jalan bayang murid sejati ya dulu. Yang ketat pengkaitkan laut. Jadi mulai bengkel pengkaitkan jalan guru wonten mas dia mulungi dateng kawananipun jalan wayang murid sejati awo-awo wonten ing Desa Beru ngekeng monggo kula dherekaken adi guru.
guru mriki nggih kakang Raja kula yen kaya mengkono iki dilekati wis dikandhati anggone amrak aprono widani sukerto wancong yaitu rongi landak pakuwoning perkara yaitu betiani malah jedes dinelung baru dimumpuk iso kambiar lebur tanpa dadi ketiban banyu songo pangkewatan dalam wayang kulit sejati kalau kakang tanjak bro kalau dipun soteng kinting genderi kenceng ngomong yaitu cendai jenenge sun arsoh banyu tekman pangkewatan Ora. Berarti
mikir tuh. Mikir kangen jamu mikir. Yo aku lingkungan jadi aku aku dibayar. Ah, podo mikir podo. Yo, waduh orang lima iki. Roke pai bumi podo yo yang aku. Ya lagi yo kita podo dia lagi ropai itu. Itu jangan dengan Keren tenanan ya? Keren tenanan. yang memamutkan disepakati upaya tak hargai aku lagi barang kono saya buruk tak obol begitu orang dia terjaga tanya kalau kakak aku pengen bukan kalau kakak dalam payang boleh terjadi yang boleh main kono kakak tak dia lagi atau robo yuk kakak pengen jago kakak
waton gawe bentrokan jujur tumindak lagi lagu nih. Yo ayo waton paling go pasti kelekan. Jalan jero piro kan opo larang tanggapane kan. Ora iku larang hari iki. Jare ora larang iki. Tanggap nek yo beru iki larang kok ora tak begini bisa. Iya, atau jam, Ya. Kok lek bengi ta. Piro kan? Ini atau aikane cukup sana sasuwe tali dinar rongwan seguban. Suku sana sasuwe tali dinar rongwan seguban. Iku lho kan. Dasar keporo nyoko yo kuwi bawa di mobil terus. Sesuai dengan suasana bukan semua. Juru upamane aku kan dhewe semono minggu lanjut nang Cepat betul ke minggu. mau kuwi kurang. Lho, kurang. Upamane aku tak kenanggap yen iki kurang. Wah, iya. Mama tak kenanggap tinggal. Butone lara watu. Butone lara watu, suarane cilik. Piye kan? Mo kuwi kakian. Oh, goblok iki. Mau yo goblok. Ini nek ora kok goblok. Oh, upamane senang tinggi kakak. Dan Komo Bekas Kiai Komo Bekas diparingaken Komo Atur Guru Pak Gonanggap kok piye kakak Pak Komo kakak yo kuwi arek ane wis Pak Atur Komo Atur tak tanggap dalam ayat sabya ning aku dadi lho kakak upomo aku nyantuk pangan mongso aku nyilih nyuwun nganti barake ora kan wonten modho ilane kemokan iki ora lilo ora bakal semua galu-galu oh wonten modho ilane ketok nek ora lilo aku galu-galu yo gawe nang mulai dino aku bakal rumahke oleh kuwayangan yo kang dalan tak anggap dino iki yo kakak. Yo ketoro kanthi umum kanthi prati wis sampeyan dalan sayang surat antara kala pengen kuwi dadi. Yen koyo-koyo kakak aku kakak ngomongke tak sabi lende ngomong gombo. Lende wite kaluku wonku. Aku ngomongke tampura iki kakak tanpa ono. Yen aku sing makan aku wis tamarane kene. Siapa deh wajah Jalero, iya sih, wajah jadinya ibu cewek, jadi papa cewek, ya, kakak, aku mau jauh boleh, mau coba dulu, kakak manja, udah, ayo, aku bakal anyok tekan ganti kakak pating batoro. Bismillahirrahmanirrahim.
lumayan dalam kila awan udara perkiraan yo sak komplit to kuat ya kuat paling lah paling
Berisik tuh. Keren tenanan ya.
Tenang ya. Wis tenanan. yang memandutkan dari pakati kupekal tak arake yo aku lalu gagal aku lalu gagal lagi barang kono sakal buruk tak obol begitu bos orang dia tak gagal rangga koyo kakakku pengen jagongan bola kakak dalam payang boleh terjadi yang koyo main kono kakak tak diagih atau yo, akan pengen jagung, kakak.
kurang jadi semono Minggu. langgap lagi Lebar beduk di minggu. mau kuwi kurang lho kurang lamane aku tak nanggap yang ini kurang Kurang ikhlas ya Pak. apa tak nanggap tinggal Butone lara watu. Butone lara watu, suarane cilik. piye kan mau kuwi kakian Ning aku dadi lho kan upomo aku nyantuk pangan sak mongso-mongso aku nyilih nuwun ngampil barake ora kan wonten modho ilane kemo nangine ora ilo ora bakal semua kan gitu oh wonten modho ilane ketok ning ora ilo aku kan kau yo kalian udah
Batu montro. Mulai dandang dulu kan akhirnya ya kontra lah ya. Kalau Simbo band band kita kapal ya.
Wis padha panen. Ya aku bakal kangen jalan. Aku yo panen. Aku kepanasan. Iki aneh ngopo aku cengok gembolo ini. Mau tak ada nek kalau motorek manut marnigo berarti kalian asal kalah. Nek aku siku ngene dewe kena bolo iki agak pobor tanpa dadi. Aduh aku apa aku tobat kakek dulu. Yen padha tobat karo aku manut marang pakatene kakang dalan yen kaya ngono kowe bakal tak lagi kalau manut ya manut kalau motor wis manut sing pola yo golongan kok sing bijak bakal bawane bali sing bijak turun sing lumpuh gelongan wis aku ora aku yang kaya mengkono iso bayi mengkono bakal yo dadi teman lalu dewo yang kaya mengkono tak iso bayi sok yo kakak balik kawan poro kawan kabeh radio malam sing lumpuh sing lempok sing bijak kabeh kawan ya kakak aku manut aku metungen di kakak anti o gedang kulun anu tuh kubus menti tinggal bakal tekan ngomongan siro sejak nyuwun kabeh kakak internet diterakan nggih bareng jenengan tadi kondur nututi internet niku wau gantine pedang kolon tani kinya betul video itu tak salah video salah saya mau gantine kakek lha kuwi malah parek dia nono dan Jakarta sendiri bisa orang dan dia biji dagang dulu kalau surat ibu yoga kalau mau biaya kok menolong yang ikan dia boleh mengangkat itu kok panas itu yo pasang aku apa tapi itu boleh aku panas kayak bahas aku berarti yo suara yang ngomong itu kan habis kan yo
aku harap kaya jati kulune yo iso iso. Kakang aku takon yo. Rek iki aku kira kaki aku kene menamung iki apa apa kakang. Ya iku aku kabeh aku tak dewa iku kuwi pandangi dari sakit kuwi. Yo simono wae primangan sing ora kok sing gedhe pangapura. Kabeh napa pas saiki yo kok. Turun tak yo kakang. Kakang wae gedhe anakmu yo kaya kuwi. Yo iki apa ora ing bawah. Kuwi bagaya tawon iki turun te mau. Nek ora sakit turun te mau apa yo masih ono wae primangan sing ora ono. Sing gedhe pangapura. Ya, sajane komplit kok. Kalau mau komplit kakang aku santuk, wawanso, lalu santuk kawean. Aku bakal manungan dadi pakar ning kakang dalan ego. Pilih-pilih kakang apa mau ngomong kanggo iki. Kanggo ngomong ono ing bisa dunia. Yen aku liwat ndi aku kakang lewat anti-anti kanggo ngono. Ekonomi itu fokusin buku ekonomi agak bukan jauh-jauh sampai
Dono. Ingkang mapan ana ing desa Brugene ngayomi para kawuwen Brugene ya iku matur pengen gayomi dening Datari Sri Kulawan Joko Dono. Wong iki yo nek aku lakon. Ing opo ora pengen panas jetre awak kang padha songat. Pada jenenge iso anak aji. Golo gede yo koyo kulo kabeh iso anggap saiki. Kalam komang paling go pemikiran si daleng wae kuwi sedati iku lek kak antuk kamulyan. Diisi banyu somo yen rumah iso banyu somo yo kakek. Yo iso banyu somo iku nek kok wae yo ati pemasan dewe. Yo kakek iki yo kakek aku bakal takon yo kakek aku pangko. Arane maturan amroko aku takon. Ono pangkon ono tentong sak dite koyo kakek yo sareng sak dite. Opo kakek iki bagiane sing sedono kakek. Ngono lek terima apa sing gede tangapura gawe sakit kulit kapan iki ono ing pertangkapan nang kanggo amongan apa ono kakekku ngono bae terima ora sing gede tangapura yen koyo nang wong kakekku sama to kabeh nangkep koyo nang kono aku ngundang sakit kulit sok ngombe palaman mental kabeh kan padha rumajan dari kabeh padha kebuman aku mau marang kakak kakak dalan jagan ammo pakyang kang ngomong ana ing desa Brugene iku bakal iso adil makmur ayem tentrem ayem kinandang umur kabeh kawula kanapan ana ing desa Brugene sak kuwi kabeh kowe mung dadi karepe kakang dalan yo ngomong kadang antuk tak normal bakal dari yang perilaku dikaitkan anti-anti kok gedai anu mau pusing bukan senedi itu bakal terkokan senedi apa kan dari perasaan yang krisis dolan Joko tersebut
nedahaken pagelaran kuat Menteri Bumi Kelurahan Beru sampun paripurna, sampun kelapan kanthi widodo ing Candikala. Monggo sedaya sami soang-soang kundur dhateng dalemipun piyambak. Rahayu ingkang sarwi tinemu.